Putar Putri 3 Rebu Rono hari ini.
geger gue samping kanan kan ngisor kanan. Banjarjo Ngawi Monumen Sul. Surjo. Ya deh, gunungan deh. Wis tekan Ngawi. Kamu berarti lihat Ngawi ya pas motoran gak? Sebelah kanan-kanan ini gue leren-leren. Jalan jauh ya, ini lagi terdekat barang.
kami iki sing diberi bisnis bari iki sing warna abang. Bari iki nek sing warna abang. Bae loro mesti bareng. Mira bareng. Ya sapa ngerti bagi konten. Thank you.
Dewa Tualang. Kilometer 5 Ngawi.